Scania. Euro. Paling larang itu. Iya. GA. Terus nek asene kon gak ro adem e. Kok piye? Mati kon. Iya. Aku sih bosan. Oke. Sim bensinnya coy. Iya. Sim bensinnya. Lapo yo jane sak. Pastor kok gak njaluk telolet. Heeh. Sen tenono. Sik. Lu. Pak. Ojo mrene. Telolet. Oh, mantap. Oke. Mantap. Ono sing duwe telolet pisan. Saya mari ki ayo. Takon. Kabeh iku asli. Mana ta? Ono. Oh, telolet cuy. Telolet. Ada lu mesti gak duwe. Ya oke.